Wis pancen ora luntur warga Jombang sing maminyak nyang wayang. Wah iya. Jam 8 bengi padha rawuh lenggah sak yaene. Waduh. Jenjem ya geng lah diomongi kok. Deng deng. Aku yo nggumun ing atase mung sak mil sak wayang kok kaya ngene hewan andel. Ini lho, Gong. Ora jeneng ngokel. Dining para pandemen wayang kulit, wayang cilitan ora mung dadi tontonan, nanging uga dadi tuntunan kang ancep marang tatraning awit. Iya. Ora kok jeneng Petruk Kiumuk mara coba saiki golek ana. Kaya apa seni sing komplike kaya wayang kulit endi ana? Iya. Cabang seni kabeh nglumpuk nggon wayang. Seni ukir ana. Seni sungging ana, seni suara ana. Seni pengrawit ana. Iya. Seni sabet ana, critane ana, durung pangsapahe. Iya. Durung nggon tembang, tembang ya mak. Mengku pangsapah kabeh. Tembang iya. Dening para wali swargi tembang Jawa piye diurutke? Kuwi jebul. Pangsapah gambarake bayi wiwit saka lahir dadi nom terus tuwa ngasih do kuwi digambarke nggon tembang Jawa kuwi. Ngono ya iya. Mbok coba buktekne terus. Oh iya, tak buktekke. Bayi lahir utawa metu mula tembangi banjur mijil. Mijil iki werdine metu. Bayi kuwi yang lagi lahir ibaratnya kaya dene mas kang isih kemambang. Wajib digula mentah mula tembangi mas kumambang. Weh, buta rije terus mas kumambang, iya. Bayi sing digula mentah mau suwe-suwe saya gede nganti dadi diwoso. Terus wis dadi bocah nom, mula tembangi banjur sinom. Sinom ya, tidak, Bareng wis akhir diwoso, ketemu karo pancangane banjur weweh katresnan mula tembangi asmara dana. Asmara kuwi katresnan, dana kuwi weweh. Tegese bakal weweh katresnan marang pasangane mau. Saben dina ketemu lan wis ngerti marang watake siji lan sijine, suwe-suwe gambuh terasane mula tembangi banjur gambuh. Gambuh. Wis padha gambuh rasane. Awet saka rembug sing wis padha sarujuke, banjur kinanti uwit bebrayan kelakon dadi penganten mula tembange banjur kinanti. Kinanti. Penganten kuwi yang isih hanyar wah oleh karon sih isih galak-galak ireng. Ya ta, kaya dene sardula weruh daging ngono kae. Rasane mung ngangah-ngangah. Mula tembangi banjur durma. Durma iki rasane ngangah-ngangah. Iya nganten anyar kok, Truk. Wis ora mikir apa sing penting lek durma iki kelakon ngangah-ngangah. Iya, nganten anyar. Iya. Wong sing wis omah-omah kakung putrine mung tansah ngajak marang legine wong bebrayan. Mula tembangi banjur dandang gula. Dandang kuwi ngajak wonten gula kuwi legi ngajak marang legine wong bebrayan. Ning tangko capo kang garing bareng wis duwe anak jebul rumangsa ora enteng lan ora gampang ngopeni anak rumangsa giris ngopeni marang anak mau mula tembangi banjur girisa girisa bareng umur saya tuwa mesti wae wiwit ngungkurake marang sekabeh kesenengan mula tembangi banjur pangkur kaya garing wis tidak munggah ya kudune wis ngelem-lemi ora ndurma terus deh ganti pangkur ya toh durma kena nek pinju pengin ae ya mesakno ragamu wis ringkih ngrebengi lunga blas bae mung arep durma ora kok kon aku wis pangkur aku wis ngungkur ke marang kesenengan kok kuwi ibadah tak tekuni syukur yen ngono siang pantoro ngatri kang dinayuh amung margo manising pati. Sabak ngurung mangsani yang sejelah meneh roh kuwi bakal pisah karo rogong lo tembake banjur megatro weh megatro ki roh pekatan karo rogong wih sosok semua soalnya lesani ngayunan rogong banjur dipocong lo tembake banjur pucung wih dipocong
Cung. Rampung pamocon kenapa terus dikubur kok dilebokke yen ngerong. Lho tembange banjur wirang rong. Terus ora ing ronge kuwi rumah masa depan ya kuburan kuwi, Deng. Mula aku mung ngelingi karo Gadeng. Sadurunge iki disembahyani wong akeh ya sembahyane dhisik ya, Deng. Iya, Ling. Ah. Kuwi ya sembahyang lebak kok sembahyang kok. Nyang masjid jamaah dene ke ganjarane. Wah, syukur. Kuwi magrib masjid, isya masjid, subuh jelas masjid. Wah. Duhur masjid, waduh syukur. Aku seneng gong kuwi. Jamaah iya biar ngomong ya. Asar masjid. Sembahyang ijole serandal, wala iki. Pentane ngene iki dong ora patut iki wis ora mejaji malah nambah dosa. Ono raneh yen para warga Jombang kuwi seneng marang wayang satep ora mung dijukuk ramene ora mung gura-gura ni uga dipundhut fasapane. Ngono. Wong kok kowe ngerti dhewe, wong mirsani wayang wis tombok segala-galanya lho. Nonton ki tombok lho. Iya, kowe saya pikirin. Nonton ki tombok lho, siji tombok wektu, loro tombok kesel, telu tombok melek, papat tombok sangu. Nek nganti kundur saka mirsani wayang kok ora nggawa oleh-oleh sak propirane ki rak ya rugi to, Reng. Ngono. Wah, iya, mulo reneh. Yang si gemelar iki digambarake marang urip ana donya. Tangane ana wong nasis sing dikake jare dalang kuwi pesemone Gusti sing gawe urip. Duh kedhuwur lho. Mung pesemon kok kok reng kok pesemon mung gegambaran kok. Debok iki bumi lho. Kelir kuwi jagat. Blencong iki srengenge, rembulan lan kelintang. Yoga iki malaikat iki yoga malaikat iya jare kegambaran terus mburi dalang iki sing ladan iki nabi dok nganti bi nabi kok jenengmu yo ha iki yo wong laras yo ora apa-apa kegambaran kesinden iki para widodari kuwi nek jujur ya ta iya. Iya. Komplit-komplitnya ngono kuwi kok. Iya, heeh. Mula aja nganti padha sembrono oleh padha nyambut gawe, ngelingono dadi dalang sinden yoga iki abot sanggane ora enteng. Apa ya diomongi kok. Dalang kita mung omongane tanggung jawabe ora enteng. Mula klebu ning nggon kembang dandang gula. Iya ngene. Dados dalang pancen boten gampil kedah pinter lan kudu sembada ora kena ledalede sabet banyolan catur sanggit lakon wirama gending suluk keprak lan tembang aja waton payu unggah-ungguh tata krama wayang purwa adi luhung aja lali junjung aruming bangsa kuwi dalang waya ampat mung sak omong ning simiringke wah ewon durung simiring radio. Kula aku mung menghimbau para kadang dalang sak adi-adiku sak anak-anakku dalang aja sok kulino misuh ana nggon pekeliran. Lho ning Jawa Timur, wah kuwi gawat. Nang ati misuh disirik karo penonton ning Jawa Timur kuwi. Ketoke kabari kasar ning aluse malah ngukuli bludru ke Jawa Timur kuwi. Lho ning ngrenggo marang wayang nggone seneng nyang wayang tenan. Simbah Surati ngendika wayang ki nek ning nggon kelir misuh ki paling dhuwur mung keparat ngono. Iya, ndladuk ora eneng kok katone dewe. Iya kuwi tenane ngono kok. Iya, kuwi mlo monggo dadi kepenget. Margo iki dipirsani dijupuk tuntunane.
Ya, matur. Ingat lho, Bu Yati. Leres. Leres menika Mas Petro. Inggih. Wayang kulit menika ya tontonan, ya tuntunan nganggo tatanan. Leres. Menika malah kala wingi nembe kemawon Institut Seni, khususipun seni pedalangan Surakarta menika pun gelar wonten mall. Apresiasi Mas Petro. Ngaten nggih. Njeh. Lho menika nembe menika lho. Ing atase mall kok nanggap wayang kulit. Monggo biasane dangdut ben-benan ya ta. Leres. Lah menika menika mugi saged to kangge tulodo Grand Mall Solo. Inggih, inggih. Amin, amin. Enging meresane nggih kathah sanget menika. Kanyatan pandemen wayang kulit menika janipun tasih kathah Mas Wetan. Oh, saestu inggih. Nggih. Kula boten pesimis, tetep tasih antusias Bu Yanti. Saestu menika nggih. Kuwi mau nggon dalang nggih, Dur. Lah yen sinden. Sinden iso ngembangi dhewe. Yen pesinden syaratipun gampil rupa swara kaping telu bondo modal buku karo pulpen pulpen iya rupa tegese wujud dene swara bisa dilatih bondo iku sandangan mesti gelis payu nanging aja sembrono yen wis laris adaane banjur lali gaglak Bathara Kala iki cilakane mulai kudu ngati-ati tapi sinten aja nganti mengancing kahanan sing ora becik dadi pangan Bathara Kala ya Bro. Iya monggo kala iki saiki sanggon-gon nenek lo kudu si waspada kudu ngerasa asmaning seni mau jangan nanti sini diremehke marang wong liya ndak ora apik dadine kok ndak remeh senine ya rek ha iya tapi marak sinden tadi lho haha dil komplikasine nek yoga nah nek yoga ya kudu nari wayang pandur ora sandak tak susah penggali pancen mangke wis rasane yoga piye ngeri Kanca yoga aja padha mari pancen nasib wis tinulis kodrat sarwa prasaja uripe bayaran mung gumantung marang dalang sing diiloni kerja sewengi natas mung entuk 20 ya ora katrok lengenya tambah 20.000 nggo sedhok wis entek waton syukur lan narimo sing gemati anak bojo diopeni nanging aja dok royal iki tebi ati jelengke niki melek sewengi ngaya-ngaya terus mbanti kucing nang jero dimpil wah bablas ning ambak-ambak nuwun sewu kanca krawitan menika ya walate gedhe ngaten nggih lek nyambut gawe kaya ngono kringete gembrobyos mulo sinden-sinden aja dawani karo kanca krawitan nah ketetesan kringet wow wetenge gedhe busung mung sak kringet mila para katan sinden nek ya karo ya kaya sing lomo gitu ta nek macet ya ngampirke ya pokoke direnehi ya dikapak-kapak iki seneng wae. Oh, dikapak-kapak iki bersih iki yang diglontah bak nggon ing gedhingan iku kudu manut. Lha nyampe rebak iki gawat kudu ngati-ati. Sapa oleh nuntun gede cilik suara iki gemate ora nggon rebak. Lha kudu sing welas asih terus sing rebak ya. Nggih, arep ngono-ngono ya itu siji ya. Sudah sak gundul. Di iki mang yoga ya. Heeh. Saya tekok tekok apa Petro? Tak piye-piye lek kan piye. Ya dagelan iki piye ngono. Urung. Wah, urung dagelan. Dagelan malah dereng enten iki wong pancen. Gawe dhewe ta pancen, Mak? Nah, langsung prayogi monggo. Nek
nenek dagelan piye nek dagelan? Nek dagelan piye karo Petro mah lho. Lek ora iki nak Mas Petro ora ora ngendika saiki kok sliramu panjenengan lho ngono. Jadi iki kon celuk panjenengan alhamdulillah amin. Biasae kowe kon ngono to. Lho ya ora iki wis kaya cerak ya kowe tak panjenengan. Dagelan iki cerak apa-apa sing penting nek tanggapan ya seneng ngono ae. Nggih, nggih. Menika cara masakan lawak menika kangge bumbu segede gitu. Nggih. Ben saya mirasa darane. Pembantune dalang jenenge apa? Malaikat Sinden Widodari. Heeh. Dagelan di patroan. Maesan iki lho. Maesan. Nggih mboten ta. Pak Slamet Sahimut, sok sapa sing gawe seneng mriyan kuwi pahalane gedhe. Nggih, nggih panjenengan nggih. Kalebet nganu nggih menika Pak Bupati beserta stafnya nggih ta? Oh jelas, menika pancen dono raos kok diganti dono raos. Kaya saben taun, ora mung saben taun ya hari jadi barang aja, Mas. Lah iso Mas tuh karo sepisan. Taun pisan. Lah iso ya pempeng. Ya mugi-mugi kemawon masyarakat ing Jombang tetep tresno kalian awakipun piyambak ya Mas Petro. Oh nggih nggih nggih. Tresno lek karena duwe ya gak iso teko, penting duwe kok. Tresno to. Eh ora kok rumangsamu kepiye to? Kowe ora dibayar ngono Pak merengut. Aku iki ora dibayar iki tenan mbok apa ora dibayar iki? Lho. Tenan? Ah tenan wong dite wis ditransfer ndek mben kok. Oh ngalah karek nglakoni to iki. Ning ngene Mas Petro. Tes pundi? Menika nyuwun pangapunten kula wau adik kula. Si Mami. Mami menika ra rawong regengaken inggih namung menika dalem ingkang nyuwunaken pamit mboten saged nderek gara-gara amargi nuwun sewu wonten musibah ibu-ipun nembe kemawon kala wau jam 8 sedo 8 dalu nyuwun sewu sedaya para masyarakat mboten ate gesdik Mami menika menapa tinggal nang Melayu nggih nggih njebul kok nggih namung kala wau jengaten ya wis dik kuwi disimpen sik ning awake dhewe berusaha ayo menghibur masyarakat ing Jombang nggih kala wau semono tanggung jawabe pelawak kang gasing lah nggih menen maesan wau tanggung jawab maesan maesan tanggung jawabmu nek ngono ya ta nggih nggih ngaten kok Cak Met nggih mawa suka lan modok kita wonten iki sing kadukan iki mesti enten. Nggih, panjenengan nggih. Nek bengine iki wah pun saestu kanca kula mulya kabeh bengine iki. Mulya nggih, nggih. Ya jelas mulya sing ora mulya pinjeba lah. Anjak bakok tirok genggeng lampu padang konsumsi banyu mili coba. Nggih. Apa ora bahagia apa ora mulya iki? Karo panitia ditari ya apa pekarangane lho coba. Anten niki sing absen niki. Apa? Anten sing absen mending agek nagek niki absen niki kok dengaran. Sinten? Pop Mi. Oh, okay. Biasanya mesti derek ke penjenengan dong, jatah. Ini kalau pakai oh, saya itu mengenai waktu Jombang meninggal, pusat Jombang panjang kopen. Ayo karin Jombang itu. Loh, tenangnya dulu. Iya, anak ini mulai ya. Coba Jombang sih, karena di bengkaknya ya. Tiga minggat harus wayangan. Tujuh ini pun kula Jaya Indra aja ta. Niku dukan, ya buat kenapa tidak masalah. Niku rak coro tanggerang dijangir kali Gusti Allah. Gitu. Monggo sing jenenge tanggerang dijangir niku wo, uripe ngrembaka. Iya. Hmm. Ya sire niku rak ajeng napa menghibur masyarakat gawe senenge wong akeh. Nggih. Wong yo dandani akeh banget. Heeh. Ora kita ngawa dhewe sing go kurban. Nggih. Nggih niku dalem ajeng cepet mawon pun sing penting niku kudu gelem nglakoni suka dan dukanya. Iya. Kene iki tanggung jawab kok dhewe panitia Pemkab Jombang lur dilakon wis disait sik kok wah wis mulai kali mbak salam rek. Iya. Napa males dulur kula masih ata niku wis. Nggih, nggih. Ah niku pun dawuh ngono nggih. Arek nggih tok wis njaluk apa karo putik. Kok ya ditelepon ta Mas? Lho lho, aku kok. Oh, daleme cedak mbek aku kok. Oh ngeten. Malah anu raworono apa piye? Aku sing mrono. Tarani nek Pak Yoto apa sapa ki raworono panitia ngono. Ora, aku nang Pak Yoto, aku njaluk tanggapan, Pak. Mboten nanggap kula ta. Mesake mboten melas guyon nek niku guyon. Tenane ya sing diwatak Prawira nek kaya Pak Slamet niku. Iya. Capisan iki anu Pak Mas. Napa Mas Petro? Kula nyuwun keterangan kados pundi sambung rapete
Pemkap Jombang kali para seniman Jombang. Weh. Sak niki Jombang ini terbuka segala-galanya. Ngaten. Nggih, kados Bapak Bupati Pak Suyanto niki nembe-nembe ngelombakan ludruk. Lomba ludruk? Nggih. Ludruk. Wingi ya ana ludruk, ludruk Palambang main dong ini kantor kecamatan. Aku gak dijak ya. Nah, saya enak, enak ya ora melu ya. Ora melu enak. Ludruk-ludruk Jombang iki ya saya laris ngono, Cak. Nggih, ning daerah lor. Oh. Daerah Lamongan, Kabo, sak alor nek sing nggon Jombang iki elektun. Wong loro cukup. Ngrampungi ya. Iya. Nggih mboten gedapi awak. Tidak masalah kabeh iki. Oleh karena apa kok nanggap elektun Mas Petro? Apa? Wong saiki masyarakat iki gak duwe latar. Kok gak duwe latar? Nah iki kan latare mesti pagerusi, dilas, dicor. Jaga anak maling ngono. Latare ciu-ciu daya gak nanggap lodro, gak iso. Ya kuwi mung wong ora ngerti jane. Tapi nek Lamongan, Kabo kono sik jembar-jembar. Lho jane kuwi mung piyayi kene ora ngerti wae. Ngopo rasa dadak dipagerusi? Wong saiki iki malinge wis tuwa, iki ra ya wis ora iso apa-apa. Alah bener malinge timbang di duwe kok iya. Ngepek limpene. Pundi niku buyati malinge? Kiwa kula niki. Oh alah yo yo. Ayo lah linggong. Nah ngene malah kaya wong dadu aku dadakno. Nah ya ora tau nderek Pak anu Mas Petro lagi iki ning daleme. Ya winganane ra rawuh awakmu. Tanggal 20 bulan pinten panika Pak Petro? Bulan Juni. Juni ya. Mei lah iku ulang tahunnya Mas Bayu ke-25 iku. Ulang tahunnya Mas Bayu. Terus ludrukan. Pamet ya rawuh. Aku teko mesti melo lek ludruk iku. Kenapa ya melu main ngono? Juga ya main delok tok ngono aku tuh. Boten iki main. Oh, Mas Bayu iku. Ya isik rasa. Lho. Lah aku sak arek iki gelem tau ora aku lho. Aku seneng apa mekongkong ngono jare kaya ingkong kae. Supaya ora ribet anu mau mbok jeneng mapan to biati kali. Tak nek sepatu ringin iki bisa. Ya nggih, Om. Ayo. Isih sang ngadeg ora ayo. Jeneng jeneng apa ya? Nggih, iso ngadeg orang lho. Iso ngadeg orang. Yo delok-delok waktune. Wong ngadeg kan delok waktune. Oh, ngono. Ki jam 1 luwe yo ngadeg. Oh iya. Sesuai karo omonganmu mau ya. Walah yo wong Yogja. Ya apa? Ora tau engke dhuwit balas jan. Gak kaya wong Jombang blater terus saweran 600. Belas gak oleh belas aku. Lha lagi mau tak ajak kowe ngono lho. Go mami kabeh wis babah. Sesuk jaluk rono. Lah apa nduk kono nang mati kok jaluk dhuwit rono. Gendeng ta aku iki. Dudukno. Carane kowe kuwi. Carane kowe ngenehi 5000. Terus kowe ngene iki aku yo melok bela sungkawa, dhuwit 600 bogo gak apa-apa wis tukokno kembang lah ngono. Dipede aku nyelawat di bekas rono. Apa saiki ngene carane? Sesuk kowe layat, aku layat ya to. Yeah, yeah. Nek wong layatan ki biasane ra ono baskom kae to. Nah ngono. Kudu kowe ndodok ning kono. Ya, tak nggo wadah baskom. Wis ngono ki malah apik. Terus tak tutupi apa kae? Jare. Taplak ora, taplak jare. Kowe seneng men karo jare. Jaremu nggo tak umbah kok tutupno aku ngono. Enggak. Iso mendem aku nggo. Tak tutupi taplak ngono kuwi aku malah entuk dhuwit to kan. Angger ono sing nyemplungi terus tanganmu groyah-groyah munggah ngono. Barengane wong ngro. Baskom ngono. Ana wong ngro nggo pulpen. Licit to. Iya. Tangan siapa iki ngono kok? Wes gak pokro kok ajane wong ulang-ulang gak bener. Wis babal lah mau di matus saya kok. Injing. Ora ana ijo. Oh, nggih sampun sedaya kok. Nggih. Niki Pak Kunto niki gak latos. Niki nyemlange tenan Mas Petro Pak Jan wis gawe pirang priyangga. Ayo kowe ketemu dagelan kaya ngene lha isih lagi iki to. Wis pindho ti aku campur kowe. Seneng aku temen. Kok campur aku pang pindho? Heeh. Ora krasa aku. Ora meteng kowe kok. Maksudnya ke main yang kene lho, oh tak truduk kapok kan kok. Gosok. Nuduk, kaya ngono kawar nuduk wajih. Mainnya pindu yang kene. Mainnya pindu, ini yang ditu sing sepisan. Ya yang kene ya, ini Pak. Pak Anom. Pak Anom. Peng pindu ya. Peng pindu. Kita kaya aku ndak main ki kaya main karo demit. Orang karo kok wajih. Kok itu kaya tiba-tiba. Oh, sorry ya. Tiba-tiba kaya roh kan iku pasang. Mau karo kanjani garo kaya roh kan iku. Karena masa aku walah kaya uang kaya carane kaya aku rek
jane kaya awakmu jane wis gak nyinden gak nglawak kok. Iya. Tapi ya kowe nang Jogja restoranmu telu. Lah kok sik kurang donyamu lho. Nemen nek lumpur donya kok niku. Mati yo duwe lemah kok dadakno. Kok kaya aku gak duwe apa-apa belas do temen. Belas gak duwe kok. Niku lawang jedhek sempal kabeh tak pun. Seniman sing kebangetan yo aku iki lho. Ngene Pak Yanto yo gak nolong aku belas yo. Padahal ning ngono aku tak matur karo Pak Yanto. Pak Yanto terang-terangan lho iki. Aku gak ngelan Pak Yanto. Mesti yo yo slamet iki dagelan tau melarat mbok tak bantune ngono tok lho aku. Ngono. Tak aturke. Aturno wis. Ya tak wong apa Pak Yanto, Pak Bupati iki yo tresno karo aku sak kanca. Lho iya ambek seniman sak Jombang. Nuwun sewu Pak Bupati. Tapi sing apik lho. Sing apik lho kon elek antem temen. Iya iya lah iki perkara omah ta. Tak matur aja kuwatir kowe. Nuwun sewu. Omah aku sing apik tak dol iki sing elek. Oh, aku ya kumpul kuwi. Tak matur, tak matur. Nuwun sewu Pak Bupati menika mesakaken gandeng Mas Slamet menika ugi piyayi Jombang nyuwun tulung. Wong, wong, kene gak ono piyayi wong, wong, wong. Wong Jombang. Gak tegel aku kaya. Ora enek muni piyayi kene ora enek. Wong. Gandeng wong. Cak Slamet niku wong edan. Wong Jombang ngono ya. Wong Jombang nyuwun tulung, Pak, menika griyanipun Mas Slamet sampun rusak. Lho, iku sing nyuwun pun paringi 2 meter, Pak. Jepun bangun nyuwun tulung. Aja aja kedawan 2 meter. Sak meter pesagi ngono ae. Tadi aku turu kaya pindang malian itu dong. Glosor. Wes aja ngomong. Piye ta iki wis dibayar ora tok ngomong. Iya tapi aja matur Pak Yanto. Ah, jarene kan matur Pak Yanto. Aku tak matur dhewe aku iso kok dadak ngokon wong. Ayo sendang matur. Wes. Pak. Pak, dalam tiang boten gadah. Bojo, bojo pun tilar. Anak pun semebar. Cukup ambiar. Nek ngemis iki kok lek ya Mbak ya. Mimike iki lho jan iso pas banget delok. Ala-ala kelingan ning terminal kae kowe Mas. Ya. Nggih. Nggih saya sampean ta tambalaken gerane elek Pak. Elek temene telempe temen iki kok dadi. Lah nggih. Kok kaya bedah apa bedah rumah ya ngene kok. Bedah rumah. Nah, kok gak mrene jebul bedah rumah ya. Kok dadi. Lah kok gawe nganggo kerdus kae wae. Malah apik lho kaya larang sithik ngono. Iso dicangking ra merene ngono. Kancen aku kemidi bedas yo. Wong kok dicangking lho. Nek nggugu aku anu wae omah sing kira-kira cangki anu omah kaca mubeng. Oh kados kerupuk kok. Malah kaya kerupuk aku. Rumah makan telu. Neng aku ki yo matur nuwun karo Mas Petro. Rawuh reng ning Jombang bola-bali yo sampean juga bola-bali. Iya. Yo panyuwunku kapan nek tanggapan aku jan. Ning Jogja rong tau aku. Teluken dagelan Slamet Jombang. Wong Jogja cek ro. Kok gendeng yo dagelan iku cek ro. Oh ngono ya. Heeh. Mm. Sesuk iki. Wis bar main ora usah dimulai aku gua nduk ndi bodho. Ya jam sakake kowe iki iso kena nggo weden-weden. Temen aku iki nelongso temen lho. Bojo gak duwe anak 6 wis semburat dhewe-dhewe. Jare bojomu telu, Mas. Telu tak paten loro. Lah sing kaya apa? Sito iki ketindian mati pisan. Ketindian lah mati. Iki kaya babi di anak mati. Ketindian gak ketindian awakku. Tak ketindian apa? Trek dadi mati. Kowe iki yo cek. Ya tak kok Pak Petro. Kula seniman iki dari awal tahun 62. 62. 62 sudah ke panggung. Ludruk iya jamane Bung Karno kok. Jaman Bung Karno. Jaman Bung Karno. Lho, ya wis suwe sing ngludruk lho, malah ya ora nganti 4 jaman berarti kowe ya. Ya wis pokok mbuh pirang jaman gak ero. Anakku 7. Mati situk kunduran. Uang kabeh. Kunduran. Nggih. Anakmu uang kabeh. Jemburi ku ceblong api. Ya uang tik kau datano. Ben genang ngono lho Mas iki. Lanang wedok, lanang wedok, lanang wedok gilir kacang. Wedok telu lanang telu. Sing telu sarjana nduk ETS. Weh, elok iki nduk ETS iki. Ya apa di ETS apa? Apa kon kon nek pancen dibuntu nang THT kena. Kok jelas aku tangan.
ITS Bu. ITS. Nah, ITS ngono ya. ITS. Mahasiswa nggih. Don? Mahasiswa. Ten mboten mahasiswa ten ITS. Lho. Lah bakso. Lu jero de ITS. Kan alhamdulillah. Nah, ya ora apa-apa, Pak. Wong halal kok ora apa-apa. Ini halal tidak apa-apa. Sing edok loro endang ambe tutik. Ning jarak. Duh, lah mesti. Lah mesti Mas Peter barang mesti tanggapane gak bener. Ning jarak buka kap salon. Buka kap salon. Kap salon. Aduh. Kok ya pasis banget ngono. Sing nomor 6, Nduk. UGM. UGM. UGM kuat. Gajah Mada. Nggih, Gajah Mada. Nggih, Gajah Mada. Kalau Mada. Gajah Mada. UGM. UGM. Sekolah bayaran mahal. Iya, nduk kono ya wis sukses deh. Sukses. Eh syukur-syukur. Dadi wong tuwa. Apa Mas? Dadi apa Mas? Dodol pecel nduk kono jare. Kabeh marung anakku kene dadi belas wis. Ora kere, kere. Iya, pancen kere kok kok dhewe. Nek ngono termasuk aku anakmu ya. Aku ya seneng lah wis. Wah niki wau takon Mas Petro. Ora kowe lho kok nganu sih buka anu warung meneh lho piye? Lah iya. Buka warung kucing ning Muntrilan, lha niku ngoten. Oh, ngoten. Sego kucing dhek kok warung kucing. Paling paling gak awakmu yo nyunjuk lho gara-gara honor paling gak 3 juta 4 juta. Sapa? Awakmu lek salah. Piro? Lah kok si marung telu lho. Iki ta. Tak angen-angen. Padahal aku ngomong nganggur ketekur ya gak lapo-lapo. Kok gak olas aku belas kono. Lah nek pancen ngono ning gonku tak kei gawean Mas. Apa itu? Ulu gawean kok buyanget ning gonku. Ning gonku ki kepenak kok gawean. Belanjane 500 sesasi. Waduh. Lah ning gonku ki anu nyambut gawe sarwa tetengo. Lho ya. Bisa ndodok asah-asah. Iya toh. Engko rampung kuwi ndodok meneh setrika. Lho. Iya toh penak. Wanes ngono karo ulek-ulek ya karo ndodok. Iya Mas. Dadake wong jumbo malen ya. Gak iso gerak pokoknya ulek ndodok. 500 pegane rewet kaya ngono. Yes. Wis kapan-kapan aku nang kono, Mbak. Di daleme? Ora. Jogja ndi? Jogja Wirobrajan. Wiro? Mundilan. Neng sedake pasar. Ya. Prambanan. Prambanan. Nah, sedake Prambanan. Ya, yes, pokoknya sawan kandhane kabeh karya ayam nduk. Karya ayam. Karya ayam orang nganggo karya ayam. Karyawan. Oh. Digantos to niku. Wong sing jero ya kuwi kok tur karya ayam. Taman kandhane. Wis wis dikemah-kemah mbokmu. Iya. Taman kandhane lek Pak Slamet rene ada ngono ngono. Oh iya iya. Kepet disediani apa-apa kemul. Apa? Kemul. Ya. Kemul ya sing putih. Ya. Gak brengkes ya iki. Lah karo Mas Petro iku nyuwun apa? Mas Petro nyuwun apa iku? Ya ora ngerti nyuwun apa. Lah iya kok omongan ijen karo Mas Petro kae lho. Lah iya aku karo Mas Petro. Kajake kon mbakku kok nemen jadi. Piye? Kok tak gak nang Jombang gak boleh nang Jogja kan temen lho. Tenane kowe iki. Aku gak duwe bojo lho aku wis kudu. Weh, lah iki. Lah iki celana mloro ta lho. Mau di bojo ke aku karo kue ke oh remak, remak temen remak orang di jeruk kamar mengkari watu-watuan karena nganggur remak sok ya siku pajan yang ini ini buatan nginten dong, kalau kepedok Mas Slamet, Mas Petro ini ku barang langka wajib diawet gitu ya wah ini tenang, ini ku gak pun dagelan kaya ngerti ini, semoga-moga aja mati ya ya, aku kaya gini kok melarat, heran aku jadi cita herannya kok awak melarat loh siapa? Ya aku iki lho swidak loro taun sampe saiki piri. Ming urung kuwi Mas delok engkas sampe melarat perkara bondo sing penting ora melarat iman niku. Lho imane mboten, nggih, pancen duwite sing mboten enten, iman mboten. Masih nduk imane apik tekan duwite ya tongak ngoh mali anda dene. Kok diam yen pas ora tedas. Mboten saged. Wong kandhane niki ya melarat iman melarat bondo. Iman apik duwe gak nyekel wis nelowo kuwi temen kok. Ngomong apa-apa Mas. Ya untuk petuk mamik mang jane gak petuk mamik Pak. Celana loro tak gadekno temen aku iso. Gak elok iya aku gak wis. Kok gak nganggo celana? Ya ana wis bedah-bedah babal lah. Pokok aku nyekel dhuwit. Ketenai isis wis kok ya. Besok aku kan periksa. Periksa apa? Ya periksa penyakitku iki lho. Kok gak waras-waras. Ora. Boleh dikloni rondo ngono mbok karo aku. Gegermu kok alis kok elek kok alis gegermu.
Elek yo kangen tenan ya. Ya nggih wong pon dangu kok liyane ya yati ra ngejak aku. Iki apa meneh weruh arep elek ya wong klon niku cetha wong wedok. Wingi niku weruh wedhus ya dibulak. Kok bacut rek wedhus ya bakno. Ayo, ayo. Ata ana dangen pirang-pirang kowe nyisen siji. Lah wedhus ya aku tuh liwat meh. Meh. Aku terus bacot rek wedhus iki. Nggih. Nggih, kula selingi menika Bu Yati. Oke, wonten pasyunan. Wonten. Saking Pak Edi sinten kula wau Pak Edi sutekna mesangken anu langgam kangen. Kangen larase pelak. Nggih. Suwe ora medhi. Sampun dangu mboten miyas Ibu nggih, mboten medal lagune kangen. Dipun bawani. Ya. Bawa iku nduk aja kerto. Ejek baru buti bawa ke Jakarta. Lurah asma piyayi. Ya nggih, bawa-bawa. Nggih. Menika kula suwun keparenga dipun dalani dening anak kula lanang kon Dedi, monggo nggih. Mas Dedi. Pangkur kangen. Suarane apik-apik. Wah, wis. Iki sinau nek perkara nggon swara nembang. Aku percaya ya iku kok kliwat selawe lho. Padahal dalang kok Jombang iki rolas cukup kok. Iki selawe. Apane? Iki lho ya gelo akeh selawe. Mulane sinotok yo lah hewon. Ha dalang Jombang nek main yo sithik kan teko belas kok. Apa heran aku. Soale sing dalang kowe dhewe kok mboten sing dalang cak slamet dhewe. Nek liyane nggih mboten tetep okeh, Mas. Iya ta? Iya, panggung iki gak ngene iki lek dalang Jombang. Pripun? Ya kelire wis ya cilik-cilik cilik kok. 4 meter bu birang lho. Wayake ate ya gak cacetan kok. Yo iki kritik membangun lho. Iya. Ya kota-kota kan sendiri. Saya kritik wayang kok ora cacetan. Ya cacet tapi pun luntur kok. Luntur. Ya mengko mbok menawa. Gongi komplit gongi, komplit. Gongi niki mboten komplit kok, langsung setunggal gandul, setunggal tok lho. Sidiane setunggal ya kero bisa tadi. Aku urus dhewe. Senden wayu budaya aja sing diane. Ya cak Madun iki. Nggih, cak Madun. Mas Madun niku nggih mimpin cak niki rada maju dalang-dalang niku. Oh. Kawitane nggih dipimpin Mas Madun niku. Oh nggih. Alhamdulillah kemajuan. Niki kritik kanca kula dalang-dalang niku wonten ingkang kados panjenengan menika Kakungipun Tasik Timur Mas Heru. Sapa? Mas Heru. Ki Dalang Heru. Nggih Ki Dalang Heru. Mas Heru tarane kowe ngonekke Mas Kae. Mas Heru. Putrane Mas Arno. Nggih Mas Heru. Mas Heru. Putrane Pak Dalang Sare. Oh, Pak Dalang Sare. Dadi Mas Heru ku bayangan kulon. Terus Pak Sare ku dak dong Jombangan. Oh, terus putrane gaya Gilen. Gilen. Nggih Mas Sare gaya Dak dong wetanan Jawa Timuran. Jawa Timuran niku laris Mas Areh niku nggih. Alhamdulillah. Lah iki Mas Anem ki ya maringi conto karo kanca pedang. Lah nggih kok heran kula niku. Dilono to gamelan ki kaya ngene iki. Heeh. Ring kesape disawang ngono ya to. Lah aku sampai heran lho. Heran piye? Lah kok sing nonton kok ewon lho. Dalang ki lho ya. Apa pancen gak blaine ngene dhewe kok piye? Tah disoho to piye to. Aku iki samu sing jenenge dalang ki ora mung waton dalang ya nganggo prihatin lho ngono kuwi atine iso sumeleh ora kemrungsung mulane kok jenontok akeh lho lah ya nonton yo akeh iku gadek sandingan yo gadek yo bismillahirrahmanirrahim nggih lek Jombangan niku kualah sajane akeh gedang klopo tau tak colong tok burine ngene aku tak jumbo. Nyolong saja. Dua lagi murik-murik. Entek ngono. Iya. Lah dalange biasa lak nganggo nguk dikai teh ya. Teh. Utawa kopi. Iku ya tak serobot kok kono. Dadi dalange suwi gak ngombe belas. Tola sapa rek sing betul. Lah nek ben aku dalang bengok-bengok jare ngadi kok apane kok. Lah ngene iku. Tak jukuk gedange. Oh. Tak jukuk gedang. Terus duduk gedang. Anu koyo cempolan dalang lho. Cempolan. Kowe juk kowe. Dalang njer bengok-bengok. Aduh. Kaya ngono kowe. Iya. Ya ampun, lah kok ora mbok kae aku to. Walah iki juk doyan bae. Karo cempolo iki.
dibukuki lho. Ora kena. Ada lek dalang bareng ngene. Iya. Ada perangan kok. Yes. Lek pancen kecandak aku seperapat jam lho, kok mesti seperapat jam. Aku gak tahu 5 menit apa mesti. Seperapat jam kecandak mati kok tau. Dedet ngono ngono. Kudu seperapat jam. Seperapat jam masih 5 menit apa gak kalah tak ngono. Jane 5 menit ngono ya wis. Ya mati. Anu Pak Met dalam gandeng durian kulitan anu dirake dalang. Dalang mriki. Sithik iso sulut cara dateng. No niko walah angel niku kan. Nang ora nek yen mirung sithik-sithik iso. Mbok tak ijek-ijek panjenengan. Nek jangkon dikene perono lali. Dudun. Atane sing dudun. Kancamu dudun. Kok kancane iki? Ya duduk. Larase tutuken gamelane tutuken ngono lho. Ben ngerti larase. Aja akeh-akeh untuku kate cepot. Oh, kalau gini kan kok ngarah-ngarah sih, baik-baik, lojah. Mungkin panjang kabarnya yang palsu kok. Duit palsu, meripat palsu, rambut palsu, untu palsu. Aku? Ya mpoh, apa mau hirung palsu, weh. Hirung palsu, iki malah asli loh. Iki arep kok, weh, untu kita ngomong. Bapak, ayo rakyat yang sudah. No. Sing tak dong, weh. Iya. Ayo, kudu dinding, ayo, coba. Ndit, kali, kulan kali, tengah-tengah, kono uwote. Iki karo gocean, ya. Jadi asam urat itu pedi tiba, aku. Tetap tiba, bareng. Hati, pasak, hati, pasak. Buti, gajok tuh ya, kudu. Setan gak iso. Lah ya matur karo Mas Petro. Mas Petro nyun sewu mboten saged tok, mboten napal kula. Lek kulonan, kulonan iso aku kulonan. Tapi kulon pripun? Kulon Budi, kulon kata Tugoro, ora apa. Dayu macam-macam. Suluk. Suluk ayo cara Surakarta. Lah aku mosok ngomong suluk saya kulonan aku iso. Mosok ngomong suluk kulonan iso. Tugoro ya iso mulan. Ya mulan 600 dikewulung. Nggih, pun sak niki Kang Ningon, kangen. Kangen, monggo. Mas sinten ingkang badhe mbawani menika? Nama Mas Dedi. Mas Dedi, monggo. Nggih, monggo. Kasih jam. Jam kali welas, Jan. Kangen ku tanpa upama. Mong sliramu. Kang tati telenging ati kula suwun mangke ingkang langgam Ibu Hajah Sulami Kang Gareng. Oh iya. Wos lawas anggonku nunggu Sulangi buka celuk kangen yang sang swarga Mas Anjar Ami saking Solo. Monggo. Pitung sasi lawase jenggane sendiri. Mang sliramu wong kados kang jati ati.
wis keturutan tamundut kangen ki Pak Yasir. Terus apa? Iki ana paring pasumbang Sekar Dandang Gendis Rompodo. Sing maringi sapa? Eloke nang kene iki terus ora kersa nyebut asmane iki. Oh ngono. Wah, Kyai Luhur tenan. Ora kersa ngetokke asmane ning karyane diparingi awake dhewe. Wah, inggih. Ini sembah nuwun dipun paringi Sekar Dandang Gendis kali podo. Monggo kula suwun keparenga dipun tindakaken kakung kalian putri. Kula suwun kakungipun Mas Joko Herlambang wondene putrinipun Ibu Rosiati. Anang siapa putri sik? Putri dhisik kakung sing angka loro. Marga kakungi pengawal kok. Oh iya. Monggo Guru Siati pun aturaken dipun waos ingkang cetha mati suarosipun sae menika suarosipun. Nggih. Tiatu mandya wis maringi bawa dandang blorong foto wis diparingi bebungah 500.000 kanggo pengrawit kang garing. Wah iya. Aja meri Pak Slamet iki pengrawit. Kon ngersula keton. Keton iki riku diparingi sing riki kelangan benik. Monggo lajeng Bu. Tekad bersatu rasa karyonya wiji rasa karso karyonya wiji monggo ngentas ke prokawulo miwah warga nipo ngintas ke prokawulo lan porwargane ingkang huriping rekoso. Iya, amat lu beri ini Pak Peti ini. Ya, ini aku. Rosa ya aku. Fakir mis ken tuno karyo poro tani. Nunanu. Bisa hurepkan si podo pertama wis diatur kiren podo sing kapindo Yai Kakung. Monggo Mas Jolir mangan pun aturaken. Monggo mosku mandang wus kumandang terus kondang kita santri kondang kita santri ya Jombang ijo lanabang lerira I
ijo iku mrehati le ijo pas mau ngadil Ren ya abang semangati pun abang semangati ya marmo dadi tulodo yakti kangge para taruna majune negara aja nganti padha seneng ing korupsi ngrugekake negara suarasane jan bergas ta Ibu Yati iya jan lirike ampuh nggih elok patut tinulat nggih ilir-ilir tanggure kosong ilir kang ijo Toyo Kang Gareng. Iya. Iki neng layang Dibeng Pangkon. Waduh. Kagem Mas Petro kula nyuwun lagon blandong Mas Petro. Waduh nggih. Menika katuraken para pamirsa sedaya. Selamat memasuki bulan puasa saking kula Sulis Setyo. Bapak so Ibu guru SDN Jembatan 6 Jombang. Ya, deh. Monggo, kula suwun keparenga Mbak Pahmiatin Blandong lah ya. Deh. Iki bangsa lagu gedel ya. Kula suwun monggo dipun damel badutan gaya Sragen. Oh nggih. Blandong terus Blandong, monggo. Yati berpetar motor ibu bersang itu berdetar kayak selaken yo <Sess->
Landong. Kayate kurang. Camak ya iso.